Tak gocai ini men ragro. Lho dek nek biar kita itunya dapat ini lho. Juga nangis. Kene mas. Abang nanang ora ono. Eh. Lah pun nggih lho. Eh. Bang. Wui. Eh. Sampean ndak gentosan. Eh kok ngene iki? Dadi saling melengkapi. Alah. Nata wae. Eh, biarlah angin berlalu. Saya wengi saya adem ya truk. Kong goreng. Saya wengi saya balelo wiyagane. Kaya. Ora apa-apa. Iya. Kuwi ngono ki biasane sok njaluk tambah nang suran. Oh ya engko diteke ya nek perlu diteke. Bengi ki awake dhewe. So apa? Sowan ening ngendi Kang Gareng? Bengi ki awake dhewe kok. Oh, suaramu kaya ngono ta, Truk? Kowe ya gini. Adek. Suaramu kaya ngono, ulatmu tegang kaya ngono ki ening apa? Mikir apa? Mikir apa? Aku ora apa-apa Kang Gareng. Aku ora masuk angin, aku ora ndengah. Mbok suntik. Ayo ngaturke tembang. Ya kuwi mangku purel Kang Gareng. Iki gara-gara ki sing mirsani piyai-piyai sepuh kok lagu dangdut jaman saiki. Ya apa? Apa kae jenenge sing mbok yo Messi. Mbok yo mesem kok mbok yo mesem ya mbok yo mesem mrengut bedae opo mbok yo nguyuh aku seneng sing kae lho Kang Gareng apa no dongkoro dong suru. Ayo kon jopo denguyo. Iya tru. Ora iki jane ya kene, iki masuk angin mau keroki apa piye? Enggak. Terak apa piye? Ngombe tolak angin. Ora. Moh.
Maha kuru ora gini-gini aku. Ora suak le suaramu ki lho kok aneh timen iki. Ora popo kang garing. Ya wis saiki kowe saiki wayah-wayahe dhewe nembang. Ditinting. Dindingane kepiye? Ala biasane kowe iki nintingi kok ora. Ning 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 no no no. Ning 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 no no no. No no no. Suaramu kok rada piye ngono to, Tok? Ora popo. Ayo Dewi Yul. Apa? Nembang Sinom Grambyong. Sinom Grambyong ki apa enek ceritane ora? Anu. Kae lho apa kae jenenge? Apa? Sinom. Sinom apa? Sinom Grenjeng. Sinom Grendel kok sira. Yo Sinom Grendel. Ayo. Bu. Siapa? Bu Dewi Yul. Bu Liyawati. Aku suwe banget ora krungu suarane. Mergurung tau ketemu. Ah, kowe iki bengi ketemu kok. Oh iya, Ding. Lali-lali cangkem cangkem. Maka Bu siapa iki Bu Lia Sinom Grendel. Grendel lamang to. Grendel iki rokok merek rokok. Ora ya ngono. Iya. Enggak dicepeng mikrofonnya. Iki mane sing digomo-gomo ora mangkat. Sapa? Pak Deipung. Aku nek roh kuwi nembang wis ora tahan kok. Ayo to. Ayo. Golek isik mbok menawa lupa. Ayo to. Catetan sajrone ngati. Iya. Manismu aku jiwa agawe ruh citeng ati kuwi piye to sing ngendang malah minggat mbecek keras. Apa? Lan jenengan barengi kok nggih. Oh ya. Ngapunten. Ngapunten. Lara. Apa? Kang si Gokek mbuli penjai bang ya. Upamamun duta rakmi tertentu
sirahe kotak nesunan, sirahe kotak nesunan tambah kotak engko. Baperan. Iya deh. Ayo Bu Lia. Lumampah tanpa wala. Wah kayak Mr. Bean ya suka nguyuh. Mr. Bean. Sing demung ngene terus. Oh, Mr. Bean. Lumadyane. Oh, iki. Ing jala. Niti. Pun penak Pak Moko. Yes, Mr. Tanpa tuk. Niki nganti kleru to cakepane niki, Mas. Temagunjing angin jeneng paku langsung dilanjutke kembang rawe. Ah wong sina apik-apik ning kembang rawe. Ora popo sak gelem. Sing minangkani men Mbak Yuku saka Magelang. Sapa? Garwane Mr. Bean. Mister Dele. Mbak Yoga. Ayo berdiri. Ayo jumeno Mbak Yoga. Ya, nek iki gara-gara ora nganggo sepot. Ala yo rasa. Kok ndak kecer di sepote. Wah aku ini aku ini arep turu awan ora iso ya. Ngapa? Ya kuwi wong loro kuwi iki do malah do. Jagongan kae ora entek-entek iki malah pembahasane iki lucu-lucu. Ha iya. Malah entuk bahan seger-seger kae. Bahan banyolan lho malah. Maksudnya itu ya, seandainya orang bahan apa, Mas Dea? Bahan gojekan ya, ini seawan meng... Duh kue pola ini impul, yang kira-kira mana HP diwalik merek sing nggo bahan iki tulisan Redmi kan. Heeh, mangga di do tak tudang.
Mbak. Yo gambon. Kepareng amineng kene kembang rawe. Heeh, kuwi mau urung dipinangkani. Heeh, Dok. Iya. Iki mau uga ana pemundutan. Apa? Pleci kuning. Podan kuning gak pleci. Oh iya. Aku kepengin iki jatahku. Oh iya. Kowe mau wis nyinom grendel. Heeh. Iki jatahku saiki aku arep milih sing minangkani podang kuning mbok diku sapa mbok Dewarisa mbok Bedun. Oh iya ho Bu Bedun. Heeh. Ayo mbok De jumeneng mbok De tak duwetke karo Lek Karsono. Sapa Mas Da? Lek Karsono. Lek Karsono. Sing, ayo Lek Karsono sik endi? Sing nyekel saron nomor loro. Ningok rene wong. Ayo Mas Gale. Karo Simbok. Dikempet Simbok. Kempet kene. Wah. Sepati kok anu Remo. Kontranfusi darah. Asik. Piye kabare wingi jare rada anu jenengan? Pangestunipun. Oh, nggih. Okay. Alhamdulillah saiki wis sampun saras. Kok kaya medeni dak kaya Mas Kali. Iki lho sing jenengane damke kok. Nggih, sampun sehat, Mas. Pangestunipun Ibu E. Derek Dinga sampun saras. Alhamdulillah. Bisa tersenyum manis kan aku melu seneng ngono lho. Satu sewu tetek ngono kudune iki. Karep kula nggih ngoten niku. Yo, tak dongake. Ya nanti dulu. Kok kek teluru ngono kek tetek. Niki kula ora diwatuk. Oh iya, enggak apa-apa. Wis padha nek wong nyanyi malam. Kek ber ngono lho. Iki tambahan langsuran. Asik. Asik. Oke, okay. Anu duit iki tinggal transfusi. Oh iya. Ya wis ora usah transfusi. Wingi wae ngono lho, Mas. Kayak nyate wae. Nyate. Ayo yo, nyate yo, nyate yo. Kari milih kok. Sate apa? Nyate wedhus maksudnya ora kok nyate. Lah iya nyate wedhus. Oh iya. Niki terus kula ken napa niki? Bawa. Bawa apa jangane? Bawa apa jangane? Kembang sisan yo yo diduwen. Nadyan. Mas cungkring. Mas ceking dindingane nggih. Kula dituntun. Waduh. Rene wis tuwa iki biasa. Ana isih gagah pitekso yo ngene kok tuwa kepiye. Gagah gedhe ning cilik. Eh ngaku. Apa? Iya. Oh, ya sing sae sing jujur ngono lho. Sing jujur katane. Iya. Nadyan. Nyetak. Nadyan wujud temong peksi. Meresapi tenanan. Sri agawe talineng nyedak karo bro
to ngejak karo ayange basa karo mbokne ya ora. Loh kan sekarang ada yang namanya step mom. Apa kuwi? Apa Mas Da? Ibu tiri. Ki aku malah urung ngerti lho. Aku ndak ra mawat mudeng lho. Ibu tiri bahasa Inggris. Iya. Pocahku ndak-ndak aneh. Udu. Dua, dua. Kayak irit-iritane kayak. Boten pareng. Boten pareng ngoten niku lho. Mas atik dong aku dhewe-dhewe to wingi iki. Ya ning kene iki apa jenenge acara buka padi. Iya. Kejujuran iki dites ning kene iki. Alus manis mase. Alus manis tur merah. Gaduk-gaduk orang mas. Arep pedet napas e. Ya alon wae. Ati. Karang ya wayah patalan. Heeh, suarane ya elok tenan. Iya. Elok. Gregele ya krasa, Mas. Mbok ya mes. Amrat lho Dik niku Dik. Lah iya. Ayo nenek muni ngono ki. Wasuenggan kungra golek si bodan. Goleki si podang jenar hipo. Ibu bunga ingat. Oh mas. Oh, kula iki ngapa, Ibu? Kula iki demak kowe urung lho kok. Orang ngrungokke suaramu ki penak ngono. Ayo, demak. Niki agek suarane dereng. Terus? Au. Apa kuwi? Nyanding bisa dati tombo ayo bakule dolanan matur nuwun bakule dolanan bakule dolanan ayo ayo. Iki garap anyar, Mas. Iki piye iki? Pol, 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 mbok ora ngono kuwi, pol. Iya, iki garap anyar. Pol, pol, mbok ya ora ngono kuwi. Dupeh suaraku apik ngono terus kuwi ngono. Ora aku, heeh, pol. Ya terkesan. Ya ora ngono kuwi lho. Ipar. Kaji. Langgam, langgam. Langga. Terus arep blok enggak, Bu? Isa weneng omah wis ora krasa.
punten nggih kalih mbeta kepean mboten apa. Mboten apa. Duet maut. Yang penting nek ujian mboten nggih mboten maut. Duet maut. Makasih Mas Gale ya. Sampun nggih. Matur nuwun. Nggih, heeh. Kene gek nang perapatan kono. Pawo. Iya. Alah. Matur nuwun. Wis dipinangkani. Butia. Ublek uta. Dibaikat pembalung. Iya. Jambir oleh. Setengah telu punjul. Alah isih. Isih dawa waktune. Heeh. Mangga Pak De Sumar. Takan jumeneng apa? Yo, iki aku iki sesepuhan serlaras lho. Oh iya. Anu reng, iya. Aku pengen apa? Njaluk iki lho ular-ular. Oh iya. Ki dhisik yo dalang kondang ning gonku kono. Ha iya. Tenan. Iya. Mulane kuwi ta, mulane kuwi. Nang sesuk wae, oh iya. Sitane, sitane. Iki mau sing ora ngadeke Mbak Saras, oh iya. Ngadek urung kuwi, Kang. Oh. Mbak ni kan kae wis warung to, Kang. Ayo Mbak Saras, Mbak Saras tok wae wis. Ayo Mul, sepati, ayo. Ayo. Selamat pagi. Selamat pagi. Apa toh? Duh, gembira sekali malam. Kepi. Kimpul-kimpul seneng. Kono foto sik. Foto karo sapa? Sampean kuwi. Selfie. Selfie. Napa niki kula ngenapa? Hah? Kan napa? Sampean nembang apa sing sampean sake pelok pas slendro bebas. Sik gayeng kowe. Apa? Ninggal katres. Wah, oke. Wes ora metu ya. Ayo. Kumpul ngadeg, Pul. Ayo. Ayo. Disurung. Langsung mawon apa? Langsung mawon. Men digenteni lek terus. Oh ya, heeh. Gentane. Wes sida ora? Alah ora ngajak. Ngajak. Kecetel ngandian jari e lho. Aduh malah. Gendang ayo. Sikile diret. Ayo gak karno ora. Hooh nek hooh. Ayo Mas Ayu genti jaipo. Ayo. Isa. Ayo Mas Ayu. Engko tak hadiahi bola. Ayo Mbak. Yo. Nyanyi ya. Lagu ini pun. Ninggal kowe. Heeh. Oh kan bawa Mas Kimpol sare. Bawa. Oh ya, heeh setuju. Heeh, oke. Apik, heeh. Ah, bawani, ayo ninggal katres nanti bawani. Bawani. Bawani, heeh. Aja sulok lho, jahal. Di bawani, Mas. Bawani. Apane sik diwolak-walik? Ora. Goreng. Biasa dong Mary. Yalah. Wis. Arek.
kat mampu ni merah, meri merah, meri. Ngagem bawa ni mas. Ngagem, je pak, je. Tanganku tanpa upomo. Kosek bang, kosek. Iki main unjuk prestasi sih, main unjuk gigi. Nakawai, biarlah angin berlalu. Entot. Om sliramu kang dadi telenging ati. Tak gocai ini men ragro. Lo dan lagi. Biar kita itunya dapat ini lo. Biarnya. Kene mas. Abang Nanang ora ono. Yes. Ngapun ning ngiler. Bang. Wui. Sampean ndak gendosan. Kok ngene iki? Dadi saling melengkapi. Alah. Tak kira. Dan Nanang ini masih odi. Tak kira pas Nanang jebule Nanang tabal ban. Wow. Betul. Tiba cicili wong akeh lho kowe. Iki bolongku kabeh iki aja macam-macam ya to. Ngene apa karo kowe? Kayak bolongmu. Wis tau ngene apa karo kowe? Alah. Iya kowe sik wis tau ngene iki. Kowe bales kaya balas kaya ijat gunung pinipin kae. Aku pak kowe. Yo sampean riyen, Mbak. Seliramu tansah leledo. Boleh. Apane sik boleh-boleh. Mboten kok. Ayo gendeng. Ngel ngelingono rikolo zaman semono. Saya kok runtak terus ki. Pas gudek runtak terus ki. Marah. Gue dong. Tetap selalu. Seliramu nate ngendiko. Tresnaku mung la tresno lair bate. Ngapunten nggih Pak Dwi ngapunten nggih Pak niki yoga-yoga kula niku niki jan senenge ngoten niku ngapunten nggih Pak otot jeda nggih ngapunten nggih Pak Pak Sulis sehat selalu Mas Sulis semangat siap nggih Pak kapok ra nyuwun gunganipun nggih Pak lu secalon mantu arep remuk. Moga Mas Heru. Heru. Mas Hayu. Hayu. Ayo.
Asik. Ayo jengke. Lala
Kancau ya kowe. Iri asine. Iri. Mosok nek iri kok kabeh to? Alpan juang sentimen. Kok sentimen karo sampean ki ngopo? Critane njak ra tuku mobil-mobilan. Heeh. Dinyangka ora tak nehke. Oh. Dadi ngono kuwi. Nang gara-gara kuwi sepele banget ya. Nggih, sing baku mugi tetap selalu sehat sukses selalu. Mbak Sarah. Dalam. Tarisane, kae begok-begokan kae tukune piro? Gunane anake sampean ki lho, gunane anake sampean. Oh, 150. Hah? 150. Aku 150 maneh regane 275. Harus sampean diudukke dadi 150. Sing bayar Mas Nanang. Apa iya? Tenan ta kowe? Lah kok jahat ge. Ora yo. Kan sing tuku kowe. Heeh. Tak kei murah, mergo sing tuku wedok. Ndak, apa to iki? Lah nek sik tuku wong wedok. Iya ne. Jebul COD sing mangkat Nanang. Ras regane tak unggahke ngono. Tak unggahke. Lah sing medhun gur katrok. Ndak. Bahaya iki bahaya. PSSS. Nggih pun sing yeah. Baku mugi-mugi selalu sehat semuanya dan selalu sukses. Amin. Mazda dan selalu. Heeh. Amin, amin. Matur nuwun. Dalah yo baterai lemah. Masa ki? Masa ki? Engko tak critani apik. Mas Kimpul, jenengan kerso ndahar kepelan. Isa siji reng. Apa? Diwalik silindro, Kang. Iya. Iki mana sing ngersakno? Apa? Gelang kalung. Oh iya. Mbak Niken karo Dik Mega, ya men minangkane siap. Ayo do ngadep. Ora sah nggawa sepot. Ora sah nggawa sepot. Ya gelang kalung ya. Ayo mek. Ngadep mek. Kimpoli kena azab suka mengedit foto teman. Heeh. Heeh. Pagi Mbak Niken. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya, bagaimana kabarnya? Aku Pak Mega. Sampean. Oh, alhamdulillah sehat. Heeh. Nek Mega piye kabarnya? Alhamdulillah nggih sehat. Oh iya, wis makmurung we mau Meg. Sampun. Apa lawe? Lawe bakwan. Bakwan kula. Oh, pecel. Nggih. Wis dikur diganyang. Ya mboten. Ngagem nasi. Oh iya. Aku lawe kok ora ditakoni. Hah? Sampean genah wis lawe enak-enak. Kok enak? Heeh. Lah iya nek ora enak dipaido engko. Adek kaya ngene rasane. Mbok mbok ya rada sarana. Iya. Ya apa gelang kalung? Gelang. Lah. Kendi aku reng. Kimpol jahat, Pol. Oh, kimpol jahat. Sampun iki. Ayo. Tanggung jawab. Senengane gak aku. Rene yo. Rene yo. Rene yo. Wis tak jilei cakepan lho mau. Batu kuntek wis tak silei lho mau. Ora, rene. Kowe wani ngelarani atine. Kamu jangan suka menyakiti perempuan. Ayo. Oh, aku mak prenget kowe kowe kok malah aku opo kowe, papuk opo aku.
Ayo. Apa iso kok. Iki jane wis do ora kuat melek, ning iso marai melek. Apane? Apane ra? Heeh. Iki ana satu nawolane jane. Apa? Lak nyuwun lagu Joko Melarat. Iki sing kepiye cah? Hah? Sragenan. Oh iya. Sapa iki sing nangani Bu? Bu sapa? Mbak, sapa iki? Mbak Anggi karo Mbak wis bareng. Ku ndak kesenengan sampean.
Bu Tia aja. Nah ya. Si Jina iki gek engko gek tunjung. Ya. Tunjung bang. Kurang le aa. Enggak Bu Tia jumena ya. Tak simpen engko nak digawa. Tuyul ya, tuyule. Ayo Bu Tia tan. Hah? Apa Mbak Nikan neh we? Enggak engko sawerane nang gone Mbak Nikan kabeh. Iya. Tenan lho. Terima di awal wis. Perkara engko sedilit ra apa-apa. Larang-larang emang menit. Ayo Mbak Nikan. Ngadeg napa? Ngadeg bar ngadeg ngadeg neh ra apa-apa. Ngadeg pindho. Oh iya. Ayo. Ayo. Perasa dispoti, dadak dispoti. Buka celok ya. Ayo. Tempe sore ne tadi dele.
Ayo kek tunjung. Ya, ngapunten sedaya kalepatan mugi sak sampunipun warga yang telah tak kena dicara bersih desa utawa rasulan mugi tansah manggih wilujeng rahayu sedayanipun. Ya, ayo tak derek. Oh, suwan Bapak. Kae Ndoro Arjuna, ayo, Truk. Ayo, Dik Bagong. Tunjung Tratebang. Nuhun nitrah utawa